Mau niru Ibnu Abbas itu tarjumanil Quran, anak Idul Adha. Kalau nggak nanti melarat, zaman kalau merantau teng Jogja, saya melarat tuh angger Idul Adha, gitu kalau nyebelah pite, naga gitu bas daging setengah kilo nopo pinten. Dia butuh itu siji, Allah wes ngaramno poso dino Id. Mergo hari makan ya wes makan. Nomor loro ngilangi tomak ning panitia masjid. Engko kena tomak kecewa terus grem. Wes kere grem menghasut. Kan double-double dosa. Lha iku sing mlebu kadal fakru ayakuna kufran tambah fakir tambah ngawur. Tambah fakir. Tapi nak kowe nyebelah pite ta bebek entek aja tikus lah iku terus. Ora oleh ra tikus. Soale sing halal lah sapa kono. Iku Ibnu Abbas ku hebat. Jadi dia foto-foto gak nyembelih nopo wedhus tapi nyembelih nopo pite. Ketika ditanya, "Apa ini korban?" Gak. Lah kok pite? Apa ada syariat korban pite? Gak. Tapi pokoknya jare Allah yaumul uklin wasyubin hari makan-makan. Ya aku nderekno Allah iki hari makan. Eling-eling ojo terus gas wae eling-eling ojo bangsa napa. Mulane nek hadis bagian itu, mulane ulama kan khilaf. Cara Imam Qurtubi itu ada kemungkinan boleh kurban pakai pite. Tapi aja dapat masjid kok diguyu wong, paham ya? Alasan Imam Qurtubi masuk akal. Nabi nate ngendikan ngeten sampai nafal hadis iki. Wong sing berangkat Jumatan awal iku fakaan nama qoroba badanatan padha karo kurban unta. Wong sing Jumatan berangkat jam 10 padha karo kurban sapi. Sing awal sih. Wong sing berangkat isuk misalnya jam 8 atau jam 9 ning masjid padha karo kurban unta. Nak rondo mepet misalnya jam 10 sapi. Nak mepet setengah rolas niku padha karo kurban pitik. Enggak redaksinya hadis fakaan nama qoroba badanatan. Berarti nak setengah 11 atau jam 11 padha karo korban pitik. Terakhir dari Nabi, nak Jumatan mepet ape khotib munggah padha karo korban endok. Nabi istilahno iku korban, paham ya? Paham maksudnya? Berarti misalnya Idul Adha kowe korban endok 1 kilo ya jenenge korban ngoten maksudnya. Paham ya, Pak? Tapi kita ben ra kontroversi aja gawe ning masjid. Wis pokoke digo dhewe ngono ae, Pak. Lah di kamar masjid lucu to. Panitia ini apa itu? Ndok ya ini 1 kilo. Ndok apa puyuh wah malah akal kabeh kan. Cilik-cilik. Tapi menurut pengamatan kula, umpama yo tenan ku tetep apik, tapi aja masjid syaratnya. Taruh saja sak kampung wong 600. Utawa sak kampung wong 300. Sing sugih korban sapi, sing rodok sugih korban wedhus, sing melarat-melarat ku do nyembelih pitik. Tetep ada makan-makan satu kampung. Sementing dina iku yaum uklin wasyurben hari makan-makan. Jadi nak delok hadis iku cara Imam Qurtubi iku wong Nabi istilahno koyok korban unta, koyok korban sapi, koyok korban pitik, sing Jumatan mepet guri koyok korban ndok. Kok de kanca mondok dhisik kurang ajare ra karo Jumatan iku guri. Kok gak tau kok ngarep padha karo korban unta. Indonesia unta mati. Kok guri entuk ndok gampang masakane. Oh, celek. Nak kula nyen kesunatan Jumatan go guri. Engko nak go ngarep sakake khotibe sungkan. Nak kula niku wonten. Nggih, misale kula kok ngarep terus khotibe Mustofa runtusen. Pemenang khotib menek-menek barang khutbah terus ngene guri kiai ini ayo dagelan namanya. Malah iso omong saking sungkane. Paham gitu terus mulane ngaji gitu sampean ngerti. Dadi ulama riyen niku saking kepingine nuruti perintah pangeran ngantos ngoten. Karena Nabi nak ngendikan jangan diulang-ulang. Dari yang standar ideal kayak tadi, sing ngimami ku apike ya sing paling apik macane Quran. Nak padha ya sing paling pinter fikih. Nak padha yang paling sepuh. Nak padha ngene-ngene. Tapi Nabi nate ngendikan wis ke makmum sapa wae asal sing tau ngendikan la ilaha illallah. Mane kula niku sebagai kiai ben go contoh kula niku salat sering makmum. Kok yo ana kelompok tertentu moh makmum mbek wong liya. Luan kebablasan. Pokoke salate wong liya kuras. Dadine sombong. Wong bayangno ideal malah dadine napa? Sombong. Kalau kita nanti di konco nih, rian zaman yang pondok itu sholat, nak kiai ini rasa ngimami, ora gelem sholat. Gue dianggap santri itu podo. Nyatanya rata-rata ilmu ini ramanfaat, mereka sombong. Kalau makmum sampai ini gelem, sinten mawon pun. Kalau nanti Jumatan tentang daerah Purwodadi raman kulo cek tahun pinten.
Badhe teng Jogja kula riyen nak teng Jogja kan ngebis numpang keli. Teng satu desa niku Jumatan niku tiange mung selawe. Imame maca Quran wis ra karu-karuan, sok nek cara fikih masalah. Kula di daerahna santri kali. Santri kali kula sing loro mboten ada gak usah. Ya ada barang aneh-aneh. Di cara madzhab Imam Syafi'i ku nak mboten 40 rasa. Wis intikal madzhab wis ana ilmu ku sakeh gak masalah. Mergo tak pikir sederhana seperti itu. Imame kula tangkleti Mbah Jumatan wong 16 ya alasane masuk akal. Yang mriki niku mboten purun salat zuhur. Wong Jumat-Jumat kok salat zuhur. Jumat-Jumat ya Jumatan piye biasa. Nah cara fikih Syafi'i kan kalau jumlah itu tidak 40 maka harus salat zuhur karena Jumatan minimal syaratnya 40. Tapi mau praktekno ya kangelan. Wong kepengin di Jumatan, dina Jumat kok salat zuhur. Makanya kita harus pakai kaidah malah hidrokukulo, lah hidrokukulo anggap aja pemanasan. Paham ya? Anggap aja apa? Pemanasan. Toh kita iso ngekeki solusi intikal mat. Iku cara madzhab Imam Malik Jumatan itu pokoknya sing keceluk jampun itu kelompok cek 12 cek 14 pokoknya wis jampun itu kelompok. Nak cara cerita ning dunia habaib malah luwih seru meneh. Ada habaib Jumatan di satu kampung jumlahe wong iku mau 16 wae piro. Takoki tapi Habib paling takoki. Ya Habib, lima adalah tu'idis sholat wa anta syafi'iyun. Kenapa ada sholat padahal kamu syafi'i? Waqat kanu duna arba'in. Mereka itu tidak sampai orang 40. Jabe, aku itu jumlahnya podo karo wong 1000. Jadi tak tambah ya aku itu podo karo wong 1000. Malah penak ya. Nah kalau cara GR kalau mau ketambahan aku cukup. Tidak apa-apa seperti itu. Tapi orang krono kita arogansi fikih tidak mengaturannya seperti itu. Malah hidrokukulu, la hidrokukulu. Kowe wani misalnya diwalik. Wong kene mau wong 16 wis rasa Jumatan. Salat zuhur wae. Terus kapan mereka membina satu komunitas sing nglakoni Jumatan? Kalau di kanca jenenge Samsul itu pedalaman Kalimantan, riyen daerah ilegal lagi. Zaman riyen zaman pemerintahan Pak Harto. Mbok haram mbok ora yo ora ro. Wong aku ora polisi ora wajib ngukumi ilegal utawa ora ilegal. Pokoke jelas melarat nganti kerja ngoten yo melarat. Itu dia di tengah hutan ya faktor melarat dia juga gak ingin melawan pemerintah. Orang kerja di tengah hutan itu kan gak niat melawan pemerintah kan, melawan kemiskinan segini dia ora ada kepentingan ngelawan tuh. Kadang kita ya berlebihan, ngelawan negara. Orang dia niat nak melarat itu, niatnya kok ngelawan. Kecuali bosnya itu nakal tenang, suka kok. Nah itu. Tapi juga rasa malah ilegal logeng itu dosa cara kula lah itu dosa nolong kayu itu dosa. Tapi nak melarat nggo mangane tok ya sing pokok-pokok ya wis empuk ya takokno pangeran sing duwe pangeran aneh-aneh. Itu yang kerja itu banyak, enggak sampai 40. Tapi nak Jumatan dijak dhuwur ya ora gelem. Jadi dikekno langgar. Engko pindah meneh pindah. Dia pernah ngaji takrib khatam. Nah cara takrib kan kalau orang tidak mustautin, tidak berdomisili tidak wajib Jumatan. Yang wajib Jumatan orang yang mustautin berdomisili tetap. Padahal dia pindah-pindah. Tapi alhamdulillah wong nek kangen pangeran yo ora iso, nek gak Jumatan ra gelem, Gus. Yang akhirnya tak fatwani ya sih Jumatan ae. Engko pindahane Jumatan ganti, musolane kok kayu men pindah ngalor gitu. Ya mau mergo ora sing nganggo kaidah wae malah hidrokukulu. Lah hidrokukulu. Wong kok pengen sujud mbek pangeran kok mbok larang. Terus mergo agar wong fikih diwalik ya ora iso jawab. Ana wong salat, sujude merkongkong, rukuke iku ngene. Salate rasa. Wes, oke rasa. Saiki pertanyaane diwalik. Ana nglatihan takarrub, ana nglatihan marep pangeran, tapi jenengan nglarang, hukume sepundi? Wong fikih kok nek diwolak-walik. Saiki ana fasik. Kiai kok pancaran fasik kiai apa? Terus diwalik. Bina yang fase kangsal boten. Ya apik, nak bina ya apik. Lah nggih binane ngancani riyen. Pokoke wae kena. Wis pokoke ngerti wis ngono. Lah iku mulane darani fikih. Malane ana ijtihad. Ijtihad itu nanti melahirkan sudut pandang yang berbeda. Dia melahirkan sudut pandang yang misalnya kowe seneng mbek kiaimu, apike piye? Ya apike jarang sowan, kok sering mari ganggu. Wong kabeh ulama dhisik wis gawe kuwata zurhiban tasdak bukan. Dia tambah sering jarang ketemu mesti tambah seneng. Nah ketemu terus mari nopo bosen. Misalnya kira bosen kiaimu sing bosen.
Ya seperti itu termasuk cara. Terus ada orang yang mengekspresikan seneng itu sering sowan. Ono sing jarang sowan. Alasannya anak sering sowan sering ganggu. Berarti itu tidak baik. Jadi misalnya wong pacaran kan ya foto, untuk SMS-an terus berarti bukti seneng gueling terus. Tapi nak diwalik SMS-an terus berarti ganggu terus. Wong seneng kok ganggu. Ya karena itu fakih. Fakih itu seperti itu cara pandang. Malah nang khilaf Abu Hanifah, Imam Malik itu agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Ya agar diwolak-walik itu terus mirip-mirip. Mulanya itu sono kuno, tonora kuno. Imam Syafi'i ditakoi, bukankah Anda sebagai orang alim itu tahu kalau kunut itu tidak selalu dilakukan Nabi? Jadi Imam Syafi'i ya saya tahu. Tapi kenapa Anda kunut terus? Jadi Imam Syafi'i sederhana. Sesuatu yang pernah dilakukan Nabi pasti menjadi hukum sunat. Ya oke, jadi yang menentang Syafi'i. Kemudian sunatnya ini terus apa tidak terus? Ya terus. Ya sudah saya milih sunatnya kunut itu. Apakah Nabi poso Senin Kemis terus zaman Sugeng? Ya enggak. Terus apakah poso Senin Kemis itu kesunatannya terbatas karena Nabi tidak selalu Senin Kemis? Ya enggak. Nabi itu sedekah terus apa kadang-kadang? Ya kadang-kadang mosok mulai jam 6 nanti jam 6 sedekah terus. Nabi melakukan sedekah juga kadang-kadang. Tapi sunatnya sedekah terus apa kadang-kadang? Itu cara pandang Imam Syafi'i. Tapi cara pandang Abu Hanifah enggak. Nabi kalau melakukan jarang-jarang ya kita nirunya jarang-jarang. Jadi Abu Hanifah ya sering kuno tapi jarang-jarang. Pokoknya tahu, winning dia kan Nabi pernah. Itu cara pandang seperti itu. Ya sama, sahabat juga banyak. Ada yang senang Nabi itu sering sowan, ada yang enggak. Alasannya, anak sering sowan, sering ganggu beliau. Di situ sering sowan. Ya sama, itu sudut pandangnya seperti itu. Makanya saya ulang-ulang dalam banyak hukum fikih itu biasanya hukum itu diulang 2 kali. Ya hukum itu diulang. Sama tak cerita nih, Imam Syafi'i itu punya teman dekat yang alimnya sama dengan Imam Syafi'i, jenis Syaiban Ar-Ra'i, itu masyhur. Syaiban Ar-Ra'i itu orang alim yang kumul, dia di kampung, terus tukangan wedhus sampai darani Syaiban Ar-Ra'i. Itu alim sekali. Sing alim populer Imam Syafi'i dia di kota, beliau di kota. Tapi senengane jagoan mbek Syaiban Ar-Ra'i. Sampai muridnya Imam Syafi'i itu protes, mislu katas alu hadal badi. Sak alime jenengan kok takok wong desa. Jadi Imam Syafi'i uskut, kowe ku alim. Saiki wong sing alim padha mbek aku karek dene tok. Wong e teng desa bedui. Pernah diskusi mbek Imam Syafi'i. Iki lengen sing marat-marat. Diskusi ini ngaten, Imam Syafi'i takok, "Kaifa taqulu ya Syaiban Ar-Ra'i fi zakat?" Cara kowe zakat itu piye? Jare Syaiban Ar-Ra'i, alamat nabi awal alamat nabika. Menurut madzhab saya apa madzhab kamu? Ya cara madzhab apa mlaku takok madzhabku. Madzhabku aku roh dhewe jare Imam Syafi'i. Cara madzhabku zakat ora kudu sak nisab. Agar wong di duwe ya wajib zakat. Senajan to ora sak nisab. 5 ada. Apa nak duwe sithik terus gak subhat? Saiki tak takoki sing ngaji mbek aku, apa nak duwe sak nisab terus gak subhat? Kan ya subhat kita cek duwe akeh cek sithik ya sama-sama kemungkinan ada subhat. Mungkin di sawah sithik wae kok sengketa keluarga. Sing kerja misalnya parkiran kadang lahan milik orang lain. Sama. Mari jadi wong melarat itu kode kula pemulung yo repot. Tekan wae kuwi melarat kok dijupo. Mergo kadang ku ana wadah bak kuwi elek. Ditakok ning mburi omah nggo makani pitike. Wong sing duwe yo melarat, pemulung liwat daga bekas dijupo piye gitu. Melarat makan orang. Nah saya ini pertanyaan, terus pemulung di duit orang sak nisab. Cara kula ya wajib zakat, piye donyane kok subhat. Terus dari Imam Syafi'i, masuk akal orang enggak? Pendapatnya Syaiban Ar-Ra'i masuk akal enggak? Masuk akal. Apa donyane wong larat terus gak parek subhat? Ya parek, mulane kudu dizakati. Terus Imam Syafi'i ngendikan sodak tako ya bener. Tapi agama anut kowe kacau. Piye-piye dawuh Nabi sing jenenge zakat itu tukhadhu min aghniyaihim faturadu ala fuqarahim. Wong donyane sing sugih dijupuk terus dikekno sing melarat. Lah nek sing melarat wajib zakat dikekno sapa? Tapi gojol-gojol kan padha wong alime. Tapi agar wong sapi dieling lho apa donyane melarat ra suka yo padha wae. Lah iki pentingnya antar wong alim. Itu fikih karek diwolak-walik. Tapi syaratnya kudu wong alim sing istimbat, sing istidlal kudu tiyang napa? Malah nak dunyane wong larat ora kula nganti saiki yo jek ora sugih nggih sering zakat perkara niki yakin nak subate nggih Kak. Nggih to bulat.
Bulat lah. Ya soalnya ngoten lah. Kemudian dunia-dunia sing kerja teng macam-macam pabrik uang ngono bekas-bekas pralon cara manajer iku limbahe bape digawe apa. Lah cara pikirane sing delok iki serak kanggo tak mulai. Wis dirosok. Nah itu iso wae indawa itu masalah. Tapi kamu mengatakan masalah umume wong nak rasa iku dijupuk. Kowe muni haram ya ora apik, umume wong rasa iku dijupuk. Tapi muni halal kadang sing duwe cek Bu. Ya mau kok contone mau bak dak kok guri. Sing duwe ya wong larat. Bakku ilang Gus, perkara dijupuk pemulung padahal tak nggo aku. Wonge marep sing jupuk ya. Ini cara Nabi Adam ayo ngenes. Sitok ya anake, sitok ya anake. Nah misalnya terus kita jadi pemulung terus di duwe ora sak niso. Cara kowe wajib zakat. Cara Imam Ghazali mana cara saya Banaroi. Nah aku cara aku ya wajib zakat itu tadhirul mal. Nyucikno duit, nyucikno donya. Wal mal qalilun am kasirun mesti fihi asyuk. Donya cek sithik sing akeh mesti padha-padha ana napa? Ayo terus Imam Syafi'i ya. Mulane Imam Syafi'i agar sumpah ku masyhur guyonane Imam Syafi'i mbek Seban apa? Ar-Rawi niku. Guyonane Imam Syafi'i mbek Seban Ar-Rawi. Fayaqulu Rabbana. Ya tapi kita secara madzhab tentu ikut Imam Syafi'i ya karena tadi akan membingungkan cara pembagian zakat jika yang melarat zakat sebagai muzaki di saat yang sama kita statuskan secara fikih sebagai mustahil. Engko amile bingung. Laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayati. Kamu kok anut kita ayat ing propro ayate panjenengan air mursal kang den utus biya kelan ayat. Kang diutus sapa rasul biya kelan ayat. Wa taqwanakuna lan dadi ana kita minal mukminina setengah sanging propro mukmin. Wa jabula la tijabe laula iku mahbubun den buang. Wa mate perkara badal kang sause laula iku mubtada dadi mubtada. Wal makna te maknane laulal isobah umpama ora ana te mekenani, maknane isobah iku kenek musibah, al musabbab kang den sebabno anda sang isobah apa kauluhum. Apa pengucapane wong akeh. Aulaula kauluhum tama ora ana utawi umpama ora ana te pengucapane wong akeh al musabbab kang den sebabno apa kauluhum anda sang musibah la ajalna. Yaktine bakal menyegerkan ingsun, ngesusokno ingsun. Nyepetno ingsun hum ing wong kafir bil ukubati lan siksa. Walamma arsalna lan ora bakal ngutus ingsun ilahi maring para kufar rasulan rasul. Falamma ja'ang wong semangsane teka gum ing kabeh apa hak apa kebenaran. Maknane hak iku Muhammadun tegese Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing dina sanging sisi kita. Kalau mau padha komentar sapa kufar laula utia. Halla utia. Mbok yo jengkai sapa rasul maksudnya sapa Muhammad mislama utias padane wis dikai sapa Musa minal ayat sangi ayat kalian jika dine tangan albedo kalian dilbedo kaya dine tangan sing mencorong wal asolan di tongkat wa ghairi imalan yane yat lan aso awil kitab utawa kaya kitab oleh dikai jumlah talhali jumlah wahidatan kang siji mesti Quran nak diturono sithik-sithik mbok yo Muhammad ku nak duwe kitab suci diturono langsung kaya zaman Taurat. Qala dawu sapa wa ta'ala awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl. Awalam yakfuru ana ta ora kafir sapa ngakeh. Bima kan perkara utiya kang den paringi sapa Musa min qabl sang sedurunge iki. Ai khaisu qalu sekirane ngucap sapa kaum Musa fihi. Qalu ngucap sapa ngakeh fihi ing dalam Musa fi Muhammad ing dalam Muhammad oleh komentar sakhirani. Utai Musa lan Muhammad iku padha-padha tukang sihir. Mana ngeten ketika Rasulullah Muhammad diutus pangeran jare wong kafir Mekah Muhammad itu rasul ora kondang kaya Musa. Nak Musa no kondang duwe tongkat sing iso go nyeblak segoro. Terus jawabe pangeran enak. Apa zaman Musa wong terus iman kabeh padahal dia tongkat sing kafir ya akeh. Ya kok saiki Presiden Jokowi jare ra kaya SBY. Kalau zaman SBY diprotes jare ra kaya Habibie. Habibie diprotes jare kaya Pak Harto. Pak Harto diprotes jare ra kaya Soekarno. Padahal zaman Soekarno ya protes. Di sama ya. Dan dunia kiai sama. Angger anak kiai jadi ra koyo abae. Padahal zaman abae dikomentari wong ra koyo abae. Terus ngoten iki. Zaman saiki ra koyo dhisik. Lah zaman dhisik diprotes ra koyo dhisik di. Saiki apa-apa larang ra koyo dhisik. Padahal yang dhisik ngene. Lahir pangeran ketika Nabi Muhammad diprotes. Muhammad ora duwe mukjizat koyo Musa. Jawabe pangeran seperti apa zaman Musa wong terus do iman nyatane nggih mboten padha wae. Mane sing ati gedhe. Dadi kiai sing ati gedhe.
Zaman saiki rusak ora kaya zaman Mbah dhisik Mbah Kiai iki. Padahal zaman Mbah Kiai iku wong ya sing fasik ya pirang. Misalnya wong ada komentar, zaman Gus Dur kok zaman Mbah Hasyim. Zaman Mbah Hasyim wong abangan ya akeh itu wae. Nah, ada betul mau Mbah Hasyim zaman Nabi Muhammad wong munafik. Ya akeh wong kafir. Ya akeh cuma ora melok pilgub ngono wong kafir zaman itu. Tapi nek akeh ya tetep napa? Akeh. Soale asal jek dunya wis ngeten iki. Mane ora usah komentar teman-teman iki masalah-masalah kefasikan. Kefasikan itu pokoknya wajib nahi mungkar, kita sepakat wajib nahi mungkar. Kalau sering didhawuhi Gus-Gus, aku nyorong ku alim jare ra koyo abae, tapi wis padha wae zaman abae ya jarane ra koyo abae, sila yaumil qiyamah semua. Kula lah ngalami seperti itu. Jenengan anak kula nggih ngalami seperti kula, tapi wis gawane menungso. Sane komentar. Muhammad bin Nabi ora ditongkat kaya Musa, jawe pangeran awalam yakfuru bima utia Musa mengko. Padahal Musa sing ditongkat zaman iku sing kafir nggih kata, sing ingkar nggih napa? Kata.